Selamat menempuh hidup baru Dwi Listiani binti Slamet Itik Rendai dengan David Dwi Antoro bin Basuki Bandar Agung, Sabtu 16 November 2019. Gengko karo Pak Bas mesti diunggah teko ndi-ndi. Apalane. Kagem sagung para panitia ingkang wonten ngajeng ugi kang wonten ing nandang wuyo mangan pradoyan rajena dolan nang omah dino mong kudu wero sama ayo apa ratranya sawangan iki awakku sekuru apa
dulur lanang kowe mili sami malam metu. Kok ora nyanyi dhisik. Selak sore pancen murene sore, lek murene isuk ya selak awan. Heh. Ya jaran ucul kowe bali apa ya ngrungokne. Dadahku semua ora krasa apa pancen tega. Nandang woyo matur nuwun wis loro wae matur nuwun terima kasih sami-sami matur panuwun Mbah Sugandi sampun nyawiji kalian Rafa yang gagah musik. Sudah menghadirkan dua persembahan. Channel YouTube Bastomi bin Samsudin dan Plasma Production Lampung Timur. Video shooting profesional. Dusun 4 RT 17 RW 9 Desa Sumberhadi, Melinting, Lampung Timur. Jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya.